iki bingung atine. Ayo Mas, tolong dino. Mulai rono, tolong dino bali. Ning kene aduh penake sing sedino. Kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya. Kala wae kang kagungan damel sinten Mas Aris? Bapak Arif Samsuri. Bapak Arif sangu napa mboten Bapak Arif? Ya ngastono Bapak Tenan sangu. Arif kok Nyuwun lagu napa? Nggawa sangu apa ora ning dhuwur? Ah, mesti ngasto. Nek nggawa ki masukne kotak amal mriki lho, Pak.